iki miring laras pelong. Jane bukan miring teman iki. Miring miring etan wong ayu kanggo miring maning ya Bu. Iya dia Pak Aris izinnya miring dan tiel iya kenapa iya pijik ini kawan gedeng paling peternak Ibu kudu pedok maning ya Bu yang mau mundur waktu iya Kena saweran jadi kita. Makanya ya. Iyalah. Iya. Oh, nyong sini orang ngurus. aduh watak si bensaen nih ya apa Lagunya nopo? anggarana saweran de parani si dilakon Tarik dan. Ayo, Caca